Arep mencoki gedang, malah gedangnya ambruk kabeh, kayak sak dapur kena angin jajan. Ton, Ton, Ton. Ini ki mungsane. Orang buri. Lah, halah kayak kena angin kok ya semene mbane kita to. Jan. Nek pirang wit iki 1 2 3 4 5 6 7. Iya. Nek gedonjo malah rusak kabeh sak enek-eneke. Ini iki jan man-man tenan. Niate arep dige gawe gedang goreng apa kripik-kripik malah. Mungkin ingin yo. Lho malah gedang malah ketok iki piye karepe iki. Eh. Karepmu ki piro gedang sak ban-ban ki mbok ketoki koyo ngene iki. Kok malah ora gedang hak ban-ban kok malah mbok tebangi kabeh koyo ngene iki. Apa daramu gedang iki gedang wis tuwek lho sakmene akeh pirang-pirang dino mbrukne kabeh. Arep mbok nggo ngopo ngono lho. Ngono ku. Gedang lho rong foto tuwek lho. Lho. Gedang sik koyo ngene nom-nom lah kok malah kok ketoki kabeh iki arep mbok nggo ngopo ngono. Iki kan biasa enom tau, ora ndelokno ora sik cilik iki. Sedang lu sik pentil koyo ngene lho kok malah jerai kabeh lho. Pirang-pirang wit iki jerai kabeh. Arep mbok ngopo koyo ngene iki, Son. Koyo apa arep mbok pangan gedang koyo ngono, gedang sik enom koyo ngono kuwi apa arep mbok pangan kuwi. Aku jan rembleng rasane kowe iki. Gedang sik enom-enom koyo ngono. Kok malah mbok tebangi lagi kan yo urung tuwek to iki. Gedang koyo ngene iki. Urung enak mangan iki. Jan. Lah iki kena angin puting beli omah bengi lho. Angin-angin opo? Yo angin omah bengi sampean turu ngorok-ngorok kok. Mbok tebangi koyo empuh. Yo ora kena angin ra mungkin tak tebangi semene mbane aku. Gedang sik nom-nom kok gedang iki tebangi ki arep ngopo alesane puting beli ngopo. Nah, terusno iya kok. Wong kok aneh bruki gedang wis tumbel. Pur. Pok kena angin. Salah wong kok kenyih ra. Aduh. Aduh. Ya Allah. Aduh. Wong mati. Lewat terus malah melayu kan di sini. Lewat mesti bagi gedang setumbel. Aduh. Waduh, sedes ton kijan. Aduh ya Allah. Aduh. Wong mesti timblek gedang setundun ki piye karepe iki. Aduh. Enten. Aduh. Jan. Terus tenan nonton ki. Aduh. Ya ampun. Undak aku kan pengen ngrasani ki begitu kurang ngajar to iki. Tenono kayak koton ki Bapak. Bales kowe iki.